Bagong lho kowe. Us. Aja ngawur, gawur ngawur. Ah. Ayo kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe ki ra ndek kekuatan kok iso molak-malik molak-malik. Giri Lusi jalma tan kena kirira. Kejaba nek gusine abuh. Ora iso disebut Giri Lusi. Iya tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kowe Joko Tingkir. Wah, Semar. Ha. Oh, ini kok Joko Tingkir. Ha iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, iki langsung ngono wae lho. Jagat Dewa Bathara, jagat jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunu. Juru dia. Permatasari, Punta Prasanta, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, getha Bagong iki isih sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Silite iso muni. Wah wah wah. Gareng pong. Dudu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi uni kowe. Lah apa? Jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, jan wis wis. Wis wis jan wah wah. Diwale. Iki kepiye iki? Meng tengoke suk-sukan. Mbok ya tengok dhewe-dhewe ora. Wah, caidan. Ngopo? Semar rada mundur. Ayo rada mundur. Aduh. Kula ora sengaja teken kula keri, teken-teken keri. Lara e pajakku. Sampean pemerintah ora ngekeki dana ming duwah dawuh-duwah dawuh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat iki. Nek ana dite beres, le golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen sekolah. Oke. Oh, ngutuk-tutuk terus anan. Lha nek ngomong sak tenane malah dikeplaki sak penake dhewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke, sampean ngonten niku nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndorowati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi ngono, ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki mung ngontam-ngantem wae. Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nganti wedi lho. Yo. Becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kula niku prihatin. Ha kula niku nek iso sugih. Nah, kula niku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali aja kula ora batal. Ape wong ora duwe dume kabeh. Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra. Pengareping para nalendra, kudu iso memberi solusi ora mung sapenake dhewe. Mangsane. Ngopo, Pak? Aku wedi. Ah, rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong. Sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh. Pirang-pirang dina iki kowe kok kaya kepengin rembugan karo aku iki jane masalah apa? Rani nek dipikir banget-banget kok rasane nang ati nelongso. Mergo anak siji isih cilik tur dasare isih sekolah. Kula niki malah kaya wong keloro-loro mergo kula pikir-pikir bapakne kaya ora gelem mikir. Wah, aja waton bisa ngucap kowe. Wong lanang sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, nyambut gawe apa-apa tak lakoni. Meng bethe aku kepengin mulyake anak karo bojoku, kowe kuwi kok kowe muni wong lanang ora mikir. Nggih. Mergo si Bagyo nika. Bagyo ngapa Bagyo? Nika rak tesih sekolah gek niki kahanane kaya ngeten, pendak-pendak ketemu kalih kula. Bagyo niku nangis. Nangis masalah apa? Lah sakniki nek sekolah niku rak lumantar HP to, Mas. Mongko HP sing larang nika sing iso dienggo napa jenenge omong-omongan weruh raine nika. Ah mbok ngedep kaca pengilon. Ku ya weruh raine. Ning rak raine dhewe, mboten raine sing dijak omong-omongan. Lah le mulang niku carane kaya ngoten niku. Monggo gek regane niku larang tur mesti kudu nganggo napa niku kuotang niku. Duculke nggonmu e ngapa? Kula niku nek omongan karo wong ora paham niku bingung. Kuotang niku tuku niku terus mengke iso nyambung tereng napa jenenge iki sakernet niku lho. Apa kuwi? Niku sing iso dienggo tekan rika-rika niku jenenge intercom. Intercom kuwi kuno banget kuwi. Niku internet niku mongko tukune ya atusan ewu. Lah nuwun sewu nek peraturane kaya ngeten niki kula niku ya bingung, bocah-bocah ra iso sekolah. Bocah-bocah ning omah ming dodolan mongko anggere mlebu sekolah sing sinau dudu bocahe, sing sinau wong tuane. Mergo bocahe ora dong. Ning nek kula semayani sik ya bak. Bapakmu iki urung nyambut gawe, mbokmu ya urung entuk dhuwit. Sesuk nek wis entuk dhuwit, sesuk nek wis iso nyambut gawe tak tukokke apa sing tok karepake. Selak bubar, selak rampung. Aku ketinggalan pelajaran, aku ketinggalan mata kuliah. Nganten niku si Bagyo. Wah, kula susah, Mas. Niki pripun carane supaya uripe awake dhewe niku ora keraya ketuyung-tuyung ngenten niki kebotan kebutuhane anak. Monggo kebutuhane anak niku jane ora kudu wonten niku merga saka peraturan negara sing pancen ya mbuh niki ajeng digawe pripun negarane kok wong sekolah kok malah ora ndang mlebu-mlebu. Wong sekolah kok ora entuk mlebu nang sekolahan ming luwat-liwat napa jenenge niku HP kalih diwulang lumantar HP niku lho. Kula niku sak ora dong. Mbok ya niku sing dipentingke iki nggon perkara wong ngudi ngelmu niku mergi tumrap kula nggih Mas. Negara niku nek ora ana wong pinter, nuwun sewu. Niku mesti bakale ya ora bukuh-bakuh, ora sentosa. Ana wong pinter nek tumindake ora bener ya wis ora eneng gunane. Ngoten. Mula kula nyuwun sampeyan niku biasane nek menyuarakan suara rakyat menika menggebu-gebu masyarakat mang bantu nek butuh napa-napa ning bareng kulawargane dhewe anak sampeyan ora iso sekolah mergo ora duwe alate, ora duwe HP-ne, ora duwe kuotane, kok sampeyan meneng mawon niku nuwun sewu. Nek ngoten niku sampeyan niku wong lanang sing ban cindhe ban silatan. Nek kulawarga mang ban silatan, nek wong liya mang ban cindhe. Kula ora trima nek ngoten niku, kula protes, Mas. Kula protes. Nek anak sampeyan bodho pripun? Mongko anak niku sak tingkah polahe mesti nggawa jenenge wong tuwa. Bagya kae ora iso maca, ora iso nulis. Anake sapa? Anake Bagong. Wah, mokal wong bapakne ya buta huruf. Ora aneh nek anake ya koplo, anake ya petuk kaya ngono. Sing muni ngono sapa kuwi? Dereng wonten. Ming mbok menawa sesuk niku dirasani ngoten niku lho, napa sampean mboten isin? Napa sampean mboten rumangsa wirang? Ngoten. Wong sampeyan niku ya cedhak kalih para Pandhawa, cedhak kalih Sinuwun Prabu Kresna, cedhak kalih Prabu Baladewa, cedhak karo Piyai Ngastina. Sampeyan niku biasane sok wani matur, niki kanane pripun? Liyane dilarang mboten napa-napa. Ning mohon cah sekolah niku mbok ya iso sekolah sing murwat, ora ketang nuwun sewu nganggo cara-cara sing aman. Ning sing baku bocah niki iso mlebu sekolah. Bagya niku nate crita kalih kula lho, Mas. Enten kancane lanang wedok wong gunung jenenge Kuncung kalih Bawuk. Niku ya ora duwe HP, nganti disilihi karo tanggane. Mongko nek goleki sapa napa niku? Sonyol. Goleki apa? Sonyol. Niku lho sing iso marai tekan gone sinyal. Waduh, nek goleki sonyol rasa ado-ado. Goleki sinyal dadak munggah gunung. Mongko pendak-pendak jame pindah saya awan sinyale saya munggah, munggah gunung meneh. Ngoten niku mbok ya dipikir, ngoten niku lho ora mung sak kepenake dhewe ngoten. Kula suwun kanthi sanget sampeyan iso ngrampungi perkara niki. Sampeyan niku wong kendel, adhedhasar bener. Bagong niku wis kondang. Jarine sampeyan ketua Karang Kadempel. Ana kanan kaya ngene kok sampeyan kaya nuwun sewu, muta tuli paningal sampeyan mboten kepengin krungu dhateng kawontenan. Njur teng pundi anama besar ketua pemuda Karang Kadempel nek carane kaya ngeten iki mboten enten artine bablas babar babas blas. Alon-alon alon-alon. Wong untumu wis pasangan. Babar blas ora babas blar. Babas blar. Babar blas mboten wonten intine nek sampeyan mboten iso ngomong perkara niki kalih para pepundan-pepundan sing enten nginggil Mas Bagong. Kaget risang kapirangu nanggul kinembet kempit dosang reknaning bawana ing oh. Wah, aku kok nganti ora tekan kono ya aku mikir ya. Mergo aku nyawang Bagya ki bareng nang omah wae ora ana sekolah, ora mlebu lan ora dientukke sekolah ki rasaku malah cedhak karo anak. Ning jebul tunane ya akeh nek mung dineng-nengke ngono kuwi terus ora ana ketentuan saka para-para sing padha kawogan ki komo bocah-bocah ki dadi wong goblok. Bocah-bocah ki dadi wong sing ora dong. Mergo le ngajari ya ora cetha tenan lan ora jelas tenan. Nah, sampean saniki lagi krasa. Krasa ya krasa. Oke, oke. Ini masukan yang penting buatku. Nek pancen kowe butuh apa sing bakal tok kandhake iki engko ditampa karo pengarep-arep aku sing tak omong, aku sing matur. Carane piye? Ning kowe matur kudu duwe solusi, kowe aja ming maton matur tok ning kowe ngekekana solusi utawa meneni drep-drep sing kudu iso diaturake marang pepunden utawa wong pengarepe. Lah wong ya janjane upama diglecah niku gampang kok. Upama sakniki niku kudu nganggo jaga jarak, upama sakniki niku kudu nganggo masker, bocah-bocah ya ora bakal wegah nganggo masker. Kelas sing maune isine 40 diisi wong 15 utawa wong 10 ning sing wigati menika mengke urut rutin digilir mlebune. Men bocah niku mlebu sekolah ora kok ming nang omah tok. Tur guru-guru ya duwe gawean, kula nuwun mapunten guru-guru ya ben duwe gawean men mlebu manut karo gilirane. Ngoten ta? Sak kelas niku nuwun sewu upama isine mejane 40 digawe 10 niku jarake wis adoh-adoh, wis memenuhi protokol. Ngoten niku ya iso digawe kok mamun ming dinengke wae nang omah do playon do pit-pitan. Nek ditakoni pelajaran ora dong. Oke, nek ngono pancen sesuk-esuk biar gagat bangun raina aku sing arep sowan ning ngesaning para Pandhawa. Aku tak matur. Neng kudu kaya ngono kuwi kok sing tok kandhakake. Mengko ndak bocah-bocah do goblok mergo kukuh bakuh sentosaning negara kuwi eneng pundhake nom-noman sing pancen pinter babagan ngelmu apa wae. Satemah negara iki kukuh kuat sentosa lahir lan batine. Alhamdulillah, Mas. Kula remen nek sampeyan ngersa paring dawuh kaya ngenten niku ati kula lega men bagya niku ora goblok, Pak. Bagya niku wis awake ireng. Mripate bijil. Gobloke ra jamak-jamak. Malah saniki nek kon sekolah liwat HP niku umo karepe ngan mancing. Wong bapane we wong konjang ngono pas Bagong wong gleleng kok anake mung tukang mancing. Wis kowe ora usah cerewet kono, saiki kowe nang mburi perkara iki tak nam-name nang pikiraku yem. Sesuk-esuk arep ora ndek kanca aku dhewe sing arep ngomong karo para Pandhawa babagan perkara iki. Matur sembah nuwun, Mas, matur sembah nuwun. Nek ngaten lilanana kula tak manjing wonten pepengkeran sawetawis. Heeh. Kersakaken unjukan mboten. Lho ya ngombe mangsamu wis kering keruntang. Ngersakaken napa kopi napa teh napa jahe. Napa napa jenenge niku? Serbat. Serbat arep tok ombekke aku. Serbat. Serbat niku unjukan sing pedes. Wis sak karepmu, sak gawe-gawemu waton kowe sing gawe barang sing ra enak dadi enak. Nggih. Kuwi tenan aku ra goro kowe. Ambok wedang iki tok gawe ora legiyen tak seruput weruh raimu ki. Huh. Rasane wis kaya ginastel, legi panas kentel. Nggih. Wis ngono mundur kono. Nggih, nyun ngapunten kula tak teng wingking sekedhap nggih Mas. Heeh, ngati-ati matur nuwun, mengelingke aku matur nuwun. Tama ngambar arum ngambar arum sang kusuma sang kusuma ong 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 dadosaken kaget raos ing manah kula wanci yagaten tak kira nek memedi niki mboten panglen nek Ndara Banawati to. Batobat-tobat. Bagong iya aku ingkang prapta ning bale wismamu Bagong. Walah jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Ngapa? Mas sampean kok le mentol. Akon aku mlembure ming arep nemoni wong wedok. Sik to. Ora sok gampang sujana. Matke iki sapa? Iki Ndara Banowati garwane Prabu Duryudana Prameswari negara Ngastina. Oh, kula iki nek sinten nek ditanding-tandingke ya cetha kula kalah, kula wis tuwa kaya. Meneng ah. Tapuk sisan kowe. Ngaturke sembah. Gusti Ayu, kula ngaturke sembah. Iya iya tak tampa kuwi bojomu Bagong. Nggih. Batu-batu kok ya gelem karo kowe. Nggih, kula mbiyen dipeksa supaya gelem. Kowe meneng wis kebacut to dadak diungkit-ungkit. Wonten apa? Bagong, aku njaluk tulung-tulungana. Prap takon ning bale Wismamu iki aku plantrang nggone mlayu saka negara Ngastina. Ngerti ya? Yen to sejatine nggonku mlayu iki mergo nggonku banget-banget duwe rasa kapang lawan Nyai Arjuna. Wekasan aku nglimpe uwal saka Taman Negara Ngastina, mengajab aku bakal ana ing kasatyan Madukara ketemu karo Dimas Janaka. Nanging lungaku jebul kajenengan dening para sata Kurawa aku dioyak-oyak supaya dijaluk kondur marang negara Ngastina, nanging ora lega rasane atiku yen to ora ketemu karo Dimas Janaka. Mula dina iki aku tulungana Bagong, aku tulungana, aku delikno. Aku delikno Kurawa kabeh padha ngoyak karo aku Bagong. Waduh. Niki omahe-omahe kok ngenten sampeyan niku Prameswari. Kula delikke teng sentong sampeyan ya reget kabeh awake. Engko aku ndadak ngedusi, Mas. Iki iki mung lelucon. Wah, wis. Mula aku nek pentas nek ana kowe ora tau sukses. Kowe sujanan wonge senengane iki iki mung nggo nggojeki kanca-kanca mburi. Ora petok sepi. Oh. Trembelek ora. Mulane watu kula tratapan terus e. Lajeng golek lajeng ndelekke teng pundi kula bingung. Monggo Kurawa nggone mlayu saya cedhak Bagong, aku tulungana. Ngaten mawon, sampean pasrah mawon kondur. Mangke ketemu Ndara Janaka, kula sing pados wektu, pados srana pripun carane ketemu Ndara Janaka. Ning saniki kondur men tentrem, men apik. Men suasanane kondasmu. Kondusif, kondusif. Ampun ngantos pripun-pripun nggih. Ora iso, aku ora ketemu Raden Janaka, Yai Janaka rasaku. Mula aku tekaning mati Bagong, kangenku wis ora iso diampet Bagong, aku tulungana. Ha niki mengke nek kula nulungi sampeyan nang nganti konangan Kurawa kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa kula ya kudu mbelani karo sampeyan? Batobat, tobat, apa kowe ora gelem mbelani karo aku? Apa kowe ora gelem mbelani karo aku lho Bagong? Kowe ngerti dhewe to jatine aku ora tresna karo Sinuwun Prabu Duryudana. Tresna aku marang Yai Janaka. Odene lah kok dadi kowe ora mbelani karo aku iki kebangetan temen Bagong, kebangetan. Wah, jan wis kisruh, kisruh iki tenan wis. Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katiti merut layut sagung praratu. Oh lah rak tenan ta Dur, rak tenan. Ing atase Prameswari kok mlayune kok mlebu nang omahe Bagong. Ketok banget. Mula ditakoni nek Bagong ora prasaja, Bagong ora jujur. Oh, pala mawon, ajar mawon sik. Ora waton ngajar wong sampean. Kula ngerti sampean mlebu teng omah kula. Kula tak takon karo sampean, Sampeyan ajeng napa lan wigatine napa? Mas, pripun Mas? Wis kono kowe lunga, kowe lunga kowe. Bagya jak lunga, Bagya. Jak ndelik iki criwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengke nek dados Pancakara rasa sumelang. Matiya tak ikhlaske aku. Mbangane urip dimiskinke karo sapa-sapa. Wis tak akoni wis kono. Wis kono mulunga. Nggih, ning atos-atos ora usah sumelang. Bageng aku tak takon karo kowe. Nggih, mang takon. Kowe ngerti Kanjeng Ratu Banowati? Mau tak sawang mlebu omah kene. Ga iki kowe ngaku apa ora? Kowe ndelikke Kanjeng Ratu Banowati. Oh, Bagong ora usah dadak kowe. Kumbi ora usah dadak kowe selak. Kowe ndelikke. Ayo, kowe ndelikke to. Ndok wenehke apa ora? Bakal boyong kundur marang negara Ngastina. Lah ora mbok wenehke. Apa kelakon omahku tak obrak-abrik, kowe tak ajar, tak bonto, tak lebokke pakunjaran. Wis. Nang ngono pancen wis dadi lakonku ah. Upama tak selakana ya tanpa guna. Monggo aku dijaluki tulung. Wong aku ki nek iso nulungi ya tak tulungi. Gandeng aku ya pas ora sibuk. Aku ya pas nganggur, ana sing njaluk tulung karo aku ya tak tulungi, ora masalah. Sampeyan nyuwun priksa Dewi Banowati? Iya. Sampeyan pengen ngerti pancen sing tak jaluk kuwi. Dewi Banowati teng pepungkuran. Neng mburi ngendi? Teng mburi omah kula. Lenggah teng rika. Pasrah kali kula nek ana wong sing goleki panjenengane sapa wae kudu kula kon ngundurke. Lho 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 kose. Iki sing goleki Kurawa. Kurawa ki kadang mata Sinuwun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Duryudana ki ya kuwi pertimbangane Dewi Banowati. Pertimbangan apa? Pertimbangan truk apa? Omong ora jelas garwane. Ah iya, sing tak karepe pancen kaya ngono. Tegese njaluk bali Dewi Banowati kuwi wis sak trepe, wis sak trepe. Ah ora iso. Gandeng Banowati ki njaluk tulung karo aku, aku ya wajib nulungi Dewi Banowati. Bagong, nun. Yen kowe ora gelem menehke Kakang Mbok Ayu Banowati, kowe tegese wani karo Dursasana. Wani karo Kurawa. Nyuwun pangapunten. Nek kepeksane sampean nantang kalih kula, wong kula niku jenise wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula niku wong ora wedi karo wong. Ngoten mawon. Waton dasar kula siji, bener. Benermu nggon endi? Bener kula mergo ana wong njaluk tulung karo Bagong wajib tak tulungi. Dasare wong niku wong wedok. Ngoten. Wong sing ringkeh. Wong wedok niku wong sing ringkeh, wong sing wajib ditulungi. Kuwi iki Prameswari Ngastina. Ora usah kokean omong, aku males aku wisan. Ki karepe piye? Piye, Dur? Pun candhak mawon. Bagong dicekel mawon diajar. Yen perlu lebokke pakunjaran, yen perlu dipateni. Yen ana tantri maning Pandhawa, Pandhawa mboten ajeng melu-melu wong ngerti Bagong niku luput pakartine. Wah, ajeng melu-melu yen pancen kaya ngono, tata-tata. Kurawa ingkang bakal nyekel karo kowe. Nuwun sewu nek paripaksa kula wantun lho nek ana pate. Ayo, aja mlayu kowe. Pati iki. Kurawa, tepung wakul doyak aja nganti mlayu. Bagong Mbak Tobat. Nganti bubras langkrah omahmu ora karo-karuan rusak kaya ngono merga nggonmu perang karo para Sata Kurawa. Wah niki nek mboten mlabuhi karo sampean mboten bakalan kula ngiklasake omah kula porak-poranda kados ngaten menika. Mbak Tobat, terus kepiye? Niki nek mboten mlayu kula remuk sampean ya kewirangan. Kula ajur dicekel Kurawa, dibondo Kurawa, kurang-kurang bejane kula ngerti watake Kurawa mesti diajar, kula yakin. Sampeyan ya kewirangan merga sampeyan konangan apa sediane merga mlayu saka negara Ngastina. Mbak Tobat, terus piye Bagong Awi mlayu kalih kula? Metu ngendi kula mangetutke laku kula. Mangetutke playu kula niku dalan sing kulina kula nggih maling. Mbak Tobat. Sing penting ora konangan pun mlajar mawon Mbak Tobat, ayo mlayu bae Bagong. Kurawa ngoyak Bagong mboten kecunggah. Ning ketok Bagong runtung-runtung kalih inggih menika Kanjeng Ratu Banowati mlumpat tembok mlebu grumbul jedul mriko liwat selokan bareng. Ah, Mbak Tobat. Lah kok dadi kaya ngoten Bagong ya pakartine beto Dewi Banowati. Sing wedok kaya gelem wae diliwatke dalan-dalan sing rungset lan rumpel. Ya pokoke iso lunga saka negara Ngastina. Niku rak karepe Dewi Banowati. Oh, pripun Depate? Pripun? Ngeten mawon. Kurawa kinen nyebarke utawa kinen ngabari marang para Pandhawa nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Nek Pandhawa ngerti Bagong gelandang Dewi Banowati, luwih-luwih Janaka mesti mboten ajeng menehi pangapura kali Bagong. Sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning sing dadi jalaran patine Bagong para Pandhawa piyambak. Langkung-langkung Janaka waton dikabarke supaya sumebar warata nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Pun mboten sak kuwatir. Durmagati waca Jawa. Kowe duwe fotone Bagong karo Banowati. Waca pas cacak-cacakan karo kawas Dursasana wau pun kula foto. Disepiralke. Disepiralke. Dikondangke iki lho, dipilalke, dah dipilalke. Disebar ning media sosial, media teknologi. Disebarke ngalor ngidul ngetan kulon supaya ndang padha ngerti nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Oke, saged jauh. Bagong edan. Bagong edan le nggeret aku sapenake dhewe. Aduh. Aku ki wong wadon lho Bagong, dasar ki Prameswari kowe iki. Kowe iki ra batur, kowe iki mlayu liwat alas ya kulino, mlayu liwat sawah ya kulino, mlayu liwat Tegal ya kulino. Lah aku ki ora kulino Bagong. Aku ora kulino. Wah malah pikir aku tekan ndi. Ora oleh. Kula niku ya kesel. Tobat. Tobat. Aduh. Aduh. Mendak-mendak aku dadak mandeg dadak ngunjukke kemben. Mesti mlotro bakal menehi keterangan karo sapa sing bakal midana karo kowe. Eh, keterangan apa? Luwe-luwe nek nganti rayi sampean Ndara Janaka prisa kabar sumebar Bagong gelandang Dewi Banowati. Ndara Janaka goleki. Niki kula karo sampean tenguk-tenguk teng mriki Ndara Janaka jane wis prisa teng adoh mbuh saking pundi. Mentang langkap nganggo jemparing cul. Modar. Kula mati, sampean ketemu karo Ndara Janaka, kula ora diurus, mbathang. Pripun? Napa mboten kelara-lara? Terus kula ututane napa? Untungnya di mana kula? Obat, obat. Kowe bakal tak paringi brana picis, brana prabeya, dhuwit pira wae njaluk mengko tak paringi. Nyawa e dijoli dhuwit. Padake. Obat, obat. Wis mengko gampang sing baku ketemu karo Raden Janaka mengko kowe piye njaluk apa aku bakal nuruti karo kowe. Pun yakin? Iya. Nggih pun. Nggo alon-alon mlaku-mlaku mlaku alon-alon. Niki kula ya ngelih banget e. Obat, obat. Mengko yen ana wong dodol pangan mengko tak tukokke aku sangu dhuwit emas pirang-pirang tekem. Wah edan iki. Berarti keturutan iki mengke. Iya wis rasa kuwatir. Niki mengke nyamar mawon. Supaya aja nganti konangan kula tak kudungan tas kresek. Sampean ya nganggo napa lah? Pripun carane supaya aja nganti konangan? Mengke kula colongke mantol nggih. Men supaya ora konangan obat-obat ayo mlaku ngado Bagong golek dalan sing prayoga. Ketemu karo Dimas Janaka. Monggo, monggo. Niki wis saman niki teng jero ngalas kopunan. Iya, Bagong. Bagong kok ora ketoki lunga nendi bocah kok kandhan-kandhanane angel. Tanpa ninggal apa-apa, tanpa ninggal weling piye-piye. Ujug-ujug kandhang ora ana. Nek nganti ditakokke ndara-ndaramu kepiye? Kala gareng kowe Petruk. Semare katen prayitna semuriring. Oh. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran bodho kadang Ndara Janaka Kakang Semarya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya tak tampa. Bekti kula Den. Iya Nala Garing. Bekti kula Gus. Iya tak tampa Petruk. Enten apa kok tindakipun mboten kados adat sabene? Sumengka niku wonten wigatos menapa? Yen ngono pancen bener wewarta ingkang dak tampa. Lamun anakmu Bagong pancen tumindak ingkang ora prayoga ketitik. Aku dipriksa marang papan kene jebul Bagong ora katon. Lah malah sampean kok ngerti anakku lho Bagong? Mergo aku krungu kabar Kakang Semar. Kabar napa? Napa kabar bab anak kula? Kabar ingkang sumebar warata nganti Kanjeng Koko Prabu dawuh kelawan aku nanjihke kelawan kahanane Bagong. Yen to dina samengko ana kawan Bagong wani anyidra marang Prameswari Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati Kakang Semar. sepuh. Wah. Lah iki lelakon apa? A a a a. Bagong kowe iki wis mingerke blatmu apa piye? Adat saben kowe iki gawe kisruh ning rak ya ora perkara sing abot kaya ngene. Lah kok dadi kowe nyeneng jenenge wong tuwa. Ah, Bagong, bocah kok angel kandhan-kandhanane. Ngapa to, Pak? Bagong wani gawe lingsem nyidra Prameswari Ngastina Gareng. Wah, lah trondolo tenan. Krocok bendo. Wis ora wangun dadi anake bapak, ora wangun dadi adhiku, ora wangun dadi adine Petruk. Ngopo Bagong reng? Nyolong Dewi Banowati, Truk. Wah, setan ora. Ketemu kepruk boto raine tenan. Wis ora ana pangapura nganggo wong sing kaya watake Bagong. Biasane iki tumindake ora nganti kaya ngono kok iki kok wis nerak pacak nerajang perbatan wis mlumpat pewaler iki. Iki wis ora bener nek diapura meneh, Pak. Upama dihukum ya wajibe dihukum Bagong. Terus pripun? Mula aku keduga ngupaya menyang didununge Bagong. Yen wis ketemu aja mbok luputke Janaka yen to aku kudu mentolo kelawan Panakawan Bagong Semar. Golek ya, Truk. Yo. Panudya yutama ngambar arum ngambar arum sang kusuma. Tobat tobat Bagong wonten dawuh. Aku wis kandha arep yen tos temene aku ki nggone lunga saka negara Ngastina ki nggonku kangen lawan Yayi Janaka. Lah iki malah kedarang-darang tekan tengah ngalas adoh banget parane iki jane wis tekan ngendi Bagong? Aku kok ora ngerti papan dunung iki. Nek wau wonten tulisan sampean mboten maos napa? Tobat tobat ora maca aku ora maca. Alah jan wis lha nika tesih ketok saking ngriki. Sampean mang lenggar iki. Tobat tobat. Njing mele niku sok diwaca papan-papan niku dadi apal lho kene iki daerah ngene, desa iki, dusun kae kecamatan kaya ngono. Senengane ora. Nika ora pun wonten tulisane to. Lho nika. Oh. Alas. A L A S. Alas. Burine kaya apa tulisane ketutupan godhong saka kene. Ah tak wacane nek sampean ra iso maca tak wacake ampun sumelang. Ha kula niku cah cerdis. Cerdis. Cerdas. Ah cerdas. Alas. G O G eng gung. L ili. Wah awang. Gung liwang. El ili wah awet. Gong liwang liwet. Wah, enak niki. Awas kok enak lho. Gong liwang liwang maksude. Ngisore niki nggih enten tulisane kok mang waca. Iya, tulisane apa? H A T I H T H A T I T hati-hati B B B A N Y A E nyemek ngawur banyak banyak K E K R R banyak alas kok banyak kere ke ke wah awan kewan kewan G A G L A L galak oh ngatos-atos sampean ngojo ado-ado kali kula niku mergane akeh kewan galak iya C O C N T O T H N Y A contohnya Blabake gede banget nggih. Kewane jenenge ditulis kang Bakarang nika ben dinas kehutanan niku tertib-tertib. Iya. Kewan galak. 1. G A G R ereng pung. Gareng pung, wah, gareng pung niku nek gelem nyokot. Wah, wis tenan, ora diculke. Menyoti ngoten tenan niku. Sampeyan tau dicokot gareng pung durung. Ah, ati-ati mula disebut kewan galak. Iya. Angka 2 R R S. R R S. P opo? Res res po. Res res po. Ah, res res po. Niku ya galak. Ha niku nek mlaku meng alun alun alun. Mongko ninggal iler. Iya. Ilere niku sing gawat, iritasi. Iya. Tak wacane meneh nggih. Uendur. Uendur. Kuwi apa? Kuwi apa? Undur-undur. Niku termasuk galak. Niku nek nganti ngunduri. Tenan. Oh, sing terakhir niku sing kewan galak terakhir. Apa wacane? J I J N G K A K N G. Wah. Jengkeng. Jingkeng. Ah, jingkeng. Masa kewan kok ngene nggih? Iya, lha nyokot piye? Lah iya. Niki tengan iki alas wewengkon ngendi? Ana apa tulisane? Mboten wonten ning kula gawekke dhewe niki. Bangane stres iya iya. Ke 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 apa? Kowe iki ora guyu. Maca kok guyu. Ke ke apa? Wah, ke bawah. Wah, edan. Malah kon medhun barang. Ke ke P R E N. Ngeprin. Ngeprin sapa? Ke bawah ke perintah negara. Ke A K M B O B D A J. Kamboja. Wah, iki sado banget lek mlaku iki. Luar negeri. Tekan. Wah, luar proja. Kamboja niki Batobat, iki adoh banget Bagong kok ya ora krasa lek mlaku. Ha ya karang mlaku ro wong wedok iki mesti ora krasa kok. Ana mlaku lho, lanang do lanang mesti meng titik wis sikilku iki sing aku doke es teh, wes. Aneh-aneh pokoke. Tenan yakin. Iya. Sok kancane lanang jak omong ora gelem wis wis wegah. Males pokoke. Kowe arep glunding-glundinge nang jurang. Iki terus le bali piye? Rasah mulih wis. Kae ana tulisan meneh ngisore. Apa apa ge ugu ya uyu paguyuban. Lho. Alas kok ana paguyuban. Bato-bato Mas, kowe iki werna-werna wae, Bang. Tulisane apa meneh? Kae sing ngisor kae tulisane kok kaya em em eng meng meng wisan. Ke a ka wa awa mengkawa teitir tir mengkatir kliwat mengkawatir ah mengkawatir keakaan mengkhawatirkan ge ge ente iti eng gento. Goblok. Genteng. Genteng. Iki kok saya suwe tak waca kok suasanane saya ora waduh. Kena ngapa Bagong? Lah kok dadi raimu terus suntrut, raimu terus pucet, kowe kena ngapa ora usah wedi, napa aku sing tanggung jawab. Bapak. Ya ayah. Bahaya. Lah mergane apa? Deidi geugu gudeg. Wah, jan klerak-kleru iki aku wis. Wis keweden kaya ngene. Kuku kula aturi nah ana loh eleh. Ngapa? Kula aturi nah ana loh eleh. Kuwi apa? Aduh. Ma am ama an anang anga. Menenganga. Batobat karepmu piye? Ma mengo megol. Aduh. Mengo mengo. Batobat Mas Janaka. Babar pisan Dimas, Dimas. Aku kangen karo si Adi nganti keplayu, keplantrang tengah alas mergo digowo karo si Bagong. Mergo jalanan Bagong ki mau aku iso kesempatan ketemu karo sira Yayi Janaka tobat tobat. Aku ora kuwawa urip nang negara Ngastina ora ketemu karo Dimas Janaka. Aku piye? Aku kudu piye? Kakang Bu, kula aturi ngiyup sangandhaping wreksa baniyah wingking menika. Si Adi arep ngopo? Aja ndukani karo Bagong. Bagong ora luput, Bagong ora kleru. Monggo kula atur suminggah. Tobat aja ndok seneni aja mbok dukani Bagong ora luput ora kleru lho. Kula atur suminggah rumiyin. Baik. Baiklah. Wis nek arep dihukum, dihukum mawon ta. Wah, iki wis konsentrasiku bubar iki anggere si kocluk teko iki. Aku lek ndelok ning jaba wae ora bengak-bengok ya. Engko tak pakani watu, aja kuwatir. Engko tak geruske boto wis ning jaba. Bagong. Lho wonten dawuh. Ala rupamu pakartimu sak ngisoring dlamakan. Ora ngira babar pisan yen to kowe mentala, kowe wani glandang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Mula wis ora ana paukuman ingkang pantes kanggo kowe kejaba mung kowe kudu nampa hukumane Janaka. Kula niku mboten napa-napa, sumpah. Niku critane ngenten iki nggih, Gus. Critane ngaten. Kula niku lagi tengok-tengok teng omah dumadakan Ndara Banowati niku teka. Terus nyuwun tulung kalih kula supaya kula niku mbantu Ndara Banowati merga Ndara Banowati niku duwe rasa kapang kalih panjenengan. Tak rewangi tekan kene niku merga kula mung kepengin nuruti Ndara Banowati iso ketemu karo sampean. Kula niku ora ndek niat ngapa-ngapa. Moka kelakone. Kowe wong lanang, Banowati wong wadon, mbok glandang ning tengahing alas kuwi arep tumindak culika karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Kula yakin sumpah ora piye-piye. Ora sandadak kakean gunung sing tanpa guna. Aduh. Kula ora ngapa-ngapa. Asli. Sambato. Kon mecah sirahmu tak pecah saiki. Apa kowe ora ngerti yen to Yai Kakang Mbok Banowati wi apaku? Pak. Apa oh a Pak. Wah, mbok kon lunga sik kon lunga sik aku darah iku pikiranku bundel kok. Pak Bagong aku ora iso piye-piye tole kowe salah. Kowe luput. Kowe kleru. Aku ki ora ndek niat kleru, Pak. Nek dianggep kleru ya kleru ning aku niatku ora kepengin tumindak kaya ngene. Reng. Ngapa? Ora sudi nulungi karo kowe. Wong luput wong kleru kok njaluk pambiyantune kakangmu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Ayo omong. Aku wis remoh ngewangi karo kowe. Aku moh bantu karo kowe. Ayo saiki kowe kowe arep kepiye Bagong? Kula mboten napa-napa nyenggol Dewi Banowati men mboten. Napa malih kula wani duwe niat tumindak sing ora becik. Yakin sumpah mbok wani di bumi langit tangkep nek kula duwe niat elek karo Ndara Banowati mboten. Oh. Alah. Wah, Bagong kowe nek ngaku ndaramu mesti ora duka ngono kuwi. Gong kowe nek ngaku malah ndaramu ora duka. Le kowe iki nek ngaku apa anane malah ora duka ngono kuwi. Ngaku-ngaku ora apa-apa, kok ngaku ambek luwung minggat legane. Oh. Kakang Semar. Kula kelangan anak siji. Nek pancen pakartine elek kula ora owel kelangan anak. Nolo garing kelangan sedulur. Nek pancen pakartine Bagong niku tenan-tenan elek kula ora kelangan. Petruk semono nggih. Yen ngono ayo menyang negara Ngastina. Nderekke kundur Kakang Mbok Ayu Banowati selak mesakake Koko Prabu Duryudana. Nggone kelangan Kakang Mbok Ayu Banowati. Monggo kula dherekaken, Ndara. Smobang mangaruna kadinetraning angka rapuh sabdaning kokila ring kanigara saketer kene donganing kung ing. Wis bonyok sirahku. Tutuki Ndara Janaka mongko aku ora ndek niat elek lho, ane ya bener ngendikaning piyai sepuh kae. Niat apik urung karuan ditampa apik. Wah, wis gara-gara Banowati njaluk tulung karo aku malah ketoyong-toyong aku didakwa sing werna-werna. Dadi wong sing terpidana. Semar ya wis ora nulungi karo aku, Gareng omongane ya wis atos. Petra omongane ya wis wah wis ora iso ditampa nganggo ati sing nyenengke. Ha iki tekan ana wujuding kali iki kali ngendi iki? Tak wacane. Tak sanding. Wah, gua apa wis. Apal aku tau adus rene aku mbiyen. Kali jurange jero ora jamak. Ngisor nganti ora ketok. Mulih isin mirang-mirangke wong tuwa, mirang-mirangke karo sedulur. Gunane apa, Gong? Kowe urip nang alam padang nek ora iso njunjung derajate wong tuwa, ngarumke jenenge sedulur ming bebangeri karo jenenge wong tuwa modar lakoni legane. Wes. Keleyang, keleyang kuwandaning ki Lurah Bagong. Tingkem kang netra nalika semanten timuyup saking Dirgantara. Nenggih ingkang tunggu jurang ing kinarya nglalu Lurah Bagong. Wujuding seluman sigra nyaut ungganing ki Lurah Bagong. Ngenteni le mak plok. Sirahku entuk padas. Ha kok tibane empuk mak tebuk. Sapa iki? Ana wong kok gedhe dhuwur awake nganggo sisik. Raine kaya baya. Aku Siluman Bajul Seta. Sok mbajuli wong wedok? Ora. Jenenge Bajul Seta. Bajul Seta. Ya, aku sing tunggu kali iki. Oh, sing arep tok nggo nglalu. Suwe nggonku kekalangan ngideri. Kali iki niatku golek pangan. Nanging ora entuk pangan jebul ana menungsa ingkang kleyang-kleyang bakal tiba mati siya ning telenging dasaring kali mula tak saut. Niatku kowe ming tak tanting kowe dadi wadya balaku apa kowe dadi sukma sangsaran mati ana ing telenging kali. Kowe sapa? Aku Bagong. Bagong sapa? Ya ming Bagong ora ana terusane. Yen Bagong Solikin biyen. Saiki wis ora. Ngono. Ora dalah piye kowe milih rong perkara. Aku tok dadekke wadya balamu apa mati siya dadi sukma sangsara ning kene. Ya, ora milih kabeh. Lho. Kowe wis tak slametke, kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungsa kalah karo Siluman? Hah? Titahing men Gusti sing sampurna ki menungsa, dene Siluman Jim ki sak ngisore menungsa. Ora ana menungsa direh karo jenenge Siluman. Kowe sing kudu tak reh. Wah, gaglak lah untal genti kowe. Pas. Eling-eling Ki Lurah Bagong karasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Ki Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wongsal wangsul dadi nglumpruk Siluman Bajul Seta. Apa ora kowe? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, aduh, aduh Bagong. Awakku panas. Diblonyo piye? Panas awakku mergo saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling lathimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora kowe? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungahe wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Mbantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro wenehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa lara wirang, lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira iki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja sumelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenana. Tenane. Tenane. Iya, tenan. Bagus. Ya mesti bagus. Nganggo gelung. Nganggo. Bongo jedit. Iya. Awake kuning. Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah clemongan. Bismillahirrahmanirrahim. Ora, aja, aja. Aja, aja. Panas awakku, panas. Ah, gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya, ya tak jalukke panguwasaning Jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi une. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Baguse ngedape-dape. Yen pancen kaya mengkono aku njaluk pamit ning aku kok ora percaya. Ora percaya. Mergo tak nyawang kok raiku isih putih. Nganggere ngapusi karo aku ana seluman. Tak taleni nganggo oyot mayura. Nah. Ngipusan. Apa ngapusi wae? Rupane isih Bagong, rupane isih Bagong. Ora. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki sing nganggo ngene konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho, perutnya masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cor-coran ndasmu. Siluman ngono iki rai kok cor-coran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seto. Saliyane Raden Janaka engko aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuta jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelane Janaka nek pisan-pisane njaluk iki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkep aku dadi tembunge tempur. Iya. Nek nganti Janaka iki nglepaske peluru kendali, aku nek ora nganggo tahu dipenyet. Lho. Tahu dipenyet nit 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 remote. Ah, remote. Wah, aku iso kena Raden Janaka cilaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nggih, aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenok goleki nang kali ngendi iki? Nang ngendi? Iki kali sumber nyawa. Kaya bis. Kae sumber kencana. Njaluk pamit sing ati-ati. Oh. Eneng parigawe apa ngaturaken ketiwasan sinuwun. Wonten wujudan ingkang ngelok-eloki menawi dipun titipriksa tan prabida kados dene pun Arjuna inggih pun Janaka. Nanging menawi nyumurpi dhateng pasuryanipun mesti kemawon paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ngungun salebeting penggalih. Nguwuh-uwuh nedya nantang perang tanding kranipun Janaka Koko Prabu. Mawe gandrung Petro non mrene yo. Lho. Reng apa? Rene tak omongi. Weh, Ndara sapa iki? Jaman semalam-malam tak putung. Ayo ngejak perang Coropo. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Condroso ayo tak ladeni. Perang Condro di muka aku ya. Lakon mati pecah siramu, pecah apa-apamu regane ati kowe. Modiar kowe. Wah, kualek kowe iki. Piye? Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandhangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adhiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara ora ngewangi adhimu apa piye? Bajul Seta, Bajul Seta, Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan. Tumunga-munga paneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating seria megalan gunung gunung. ning angen. Gugur anggrane ngarga kara-karnita. Kakiri kakiri kiri. Patula mangamba-amba. Kok dadi ibu tiri ta iki? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe cah ampuh aja. Piye? Gah. Sin. Ora kok isin ki ngopo? Hmm? Werkudara. Werkudara. Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, isin. Karuane mbok du karo singa barong. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, isin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mborok coba aku tak nrono. Wah, aja aja kowe. Aja. Kowe mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta, Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doya Prabu Kresna Bajul Seta. Walah dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku moh noleh aku. Isin tenan. Bocah yo ngopo? Emang semono mangadile luwe. Ana sasminan ingsun jagan Mas Yai. Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanabha sama Padmanabha. Gah. Wegah. Yai Kresna, wah mama. Pon Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sapa sejatine sira. Jengke dewa, wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar. Nimangsa mau madine kowe. Ana sasmintane ingsun jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Bagong kowe. Us. Aja ngawur gawur ngawur. Mono gage sawangan. Iki makuti. Sing sok omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ya dadi telogina. Ayo kowe malik ora ajar kowe. Jaga Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam sithik. Si 10 menit Kang Semen. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe ki ra ndhi kekuatan kok iso molak-malik molak-malik. Giri Lusi jalma tan kena kirira. Kejaba nek gusine abuh. Ora iso disebut Giri Lusi. Iya tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semar. Ha. Oh, ini kok Joko Tingkir. Ha iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, iki mangsuk ngono wadine kowe. Jagat Dewa Bathara, jagat jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunu. Juru dia. Permatasari, Punta Prasanta, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, getha Bagong iki isih sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Sing silite iso muni. Wah wah wah. Gareng pong. Dudu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi une ora. Lha jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, jan wis wis. Wis wis jan wah wah. Diwale. Aku kudune nek cara mbiyen iki wah jan wis saiki modern netro. Heeh. Wah jan wis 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 jan wah wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh ngono, ngono ya Mer. Heeh. Nek perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon, kowe kok iso molak-malik kekuatanmu wis kekuatane sapa? Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip ki aja ngawula karo siluman. Wong urip ki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak marang waring agama. Ayo diluwari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis menehi kekuatan ruku ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Ora kowe dadak malik wong pirang-pirang ki. Iki kepiye iki? Meng tengoke suk-sukan. Mbok ya tengok dhewe-dhewe ora. Wah, caidan. Ngopo? Semar rada mundur. Ayo rada mundur. Kula ora sengaja teken kula keri, teken-teken keri. Mlebu separuh. Lara e pajakku. Ah kula didakwa kula kaya dene wong terpidana. Rekake ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka, Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis nglalu lho, nyemplung jurang lho kula. Wah. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang jugruk. Aku nek weruh Bagong ki sengit ning ya sok kangen. Ning ngene iki aku males trimo ora weruh. Heeh. Ki anggere isih ana wong loro wiyaga sing ora ora Bagong ki ya tinggal nang kewen nang kewen. Semarang greng guyu tak antil ngono. Eh ora, ora. Lah terus karepmu? Ora nyuwun sing jenenge Janaka ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho lho lho. Dinggo ngapa? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampean pemerintah ora ngekeki dana ming duwah jauh duwah jauh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat iki. Nek ana dite beres, le golek ngrekoso. Oke cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke dhuwit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Oh, nguthuk-nguthuk terus aran. Lha nek ngomong sak tenane malah dikeplaki sak penake dhewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke sampean ngonten niku nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndorowati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi. Sak desa dikeki nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki mung ngontam-ngantem wae. Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nganti wedi lho. Yo, becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kula niku prihatin. Ha kula niku nek iso sugih. Nah, kula niku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali job kula ora batal. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe tak dome kabeh. Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok mung goro. Mung sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra, pengareping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sak penake dhewe. Mangsane ngopo, Pak? Aku wedi. Ah, rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong. Sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh disebar. HP kok 500 entuk sing enten-enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ah, ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyuh pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Mung buta pengen duwe HP nganti adol apa-apa. Niku mang penggalih nggih, Den, mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngoten nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendra ya merga saka suarane wong sing ora duwe nika, mula nika ya wajib manggatekke ampun mangnengke mawon.